Hadirin hadirat pengurus Dewan Pimpinan Cabang P3 Kabupaten Tuban, kita lanjutkan ngaji Jagung bareng bersama dengan Gus Abdullah Mubarak LC. Dilanjut nanti setelah itu doa Mbak Hajah Masyidan, dilanjut nanti rambut bersama untuk pertemuan keempat Muntaqa Rabi'ah Gerakan Pemuda Ka'bah. Pada beliau monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula mulyakaken para sepuh, para pengurus DPC P3 Kabupaten Tuban lan tuan rumah Renjang Kaula Agus Husam lan sahabat-sahabat teman-teman di Gerakan Pemuda Ka'bah yang kaula mulyakaken sedanten mawon ingkang kaula hormati. Kula cerita riyen sadurunge ngaos nggih. Cerita riyen. Kula niki dikengken ngaos tapi mboten dikanggani ngaos apa. Ngaji apa mboten dikanggani bareng teng mriki ditangleti beto kitab napa mboten nggih mboten. Terus sing ngaji napa ngaji arba'in. Wis apal. Saking pundi tok endi nggih tok hadis nomor kali. Ini saapal-apal kula teng mriki niki. Saapal kula niki kiai kabeh teng mriki iki mungkin kula niki sakjane kula niki untuk berkecimpung dalam kepengurusan P3 niku nembe. Tapi nek wis P3 nek wis suwi. Mungkin ya mulai lahir 24 karat. Mungkin mawon ya Mbah kula wau sampun disampaikan dados DPR gangsal periode. Mungkin kula lahir niku duwite mungkin duit P3. Mungkin. Terus niki napa cerita riyen. Terus niki ten kathah kiai-kiai wonten Senori. Mangke iki apalan kula kirang nggih. Benerno kiai kathah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadis Susani an Umar aidan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dhewe ngeten. Oh dereng dhewe Rasulullah. Qala Umar, dhewe Umar ngeten. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah. Ittala alaihi rajulun shadidu bayadhi thiyab wa shadidu sawadi sa'at la yura alaihi atharus safar wa la ya'rifuhu minna ahad. Suatu saat Sayyidina Umar nanti cerita bainama nahnu julusun inda Rasulillah. Ketika kita niki duduk-duduk ngeten iki lenggah-lenggah kalih Rasulullah. Kula bayangno lungguhe ngeten iki. Mboten enten kursi. Wis lungguhe ngeten iki kula bayangno. Bainama nahnu julusun inda Rasulillah ittala alaihi rajulun sadidu bayadis siyab. Moro-moro muncul enten tiyang jaler sing muncul yang jalan ini kelambine putih. Ane kelambi putih niku sunnah ya. Nek terus kiai-kiai kula niki ora nganggo kelambi putih mergo sunnah ya. Berarti ora wajib gitu. Wasadi itu sawat disyak. Rambutnya ini banget gitu. La yura alaihi atharu safar, ora kenali wong iki. Terus orang dikawal ini kondi tiang ini, wala ya'rifuhu minna ahad. Sing begini orang sing kenal. Lho moro-moro faqala li Rasulillah. Wong lanang niki takon teng Rasulullah, "Ya Muhammad akhbirni 'anil Islam." Aku kabari mau Islam niku napa? Dan ini alhamdulillah ini kita emangnya tahu hubung-hubungna napa sing kula sinau niki. Kula badhe mriki wong teng Senori kiai kabeh terus kula sinau. Akhbirni 'anil Islam. Dari Rasulullah kok ditampilkan Muhammad akhbirni 'anil Islam. Aku kabari Islam niku napa? Dari Rasulullah al-Islam anta syahada an la ilaha illallah
wa an tuqimas shalah wa an tu'tiyaz zakat. Salat, zakat, wa an tasuma ramadan wa an tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Iki sing dados rukun Islam. Dawi wong lanang bareng jawabane Rasulullah ngoten sedekah. Bener. Fata'ajabna lahu. Wong niki bingung kabeh, heran kabeh. Kok ana Rasulullah kok dibenerno niku kok heran. Cara jenengan benerno kula, heran. Kula kok dibenerno. Istilah ngoten lho. Wong sing ketoke ngaji, ketoke pinter kok dibenerno. Iku yen mawon iki. Fata'ajabna lahu. Wa huwa yas'al wa yatasaddaq. Wong takon kok bener. Ditangkleti nek wa akhbirni 'anil iman. Aku kabari iman niku apa? Jawabin Rasulullah qala an tu'mina billahi wa rusulihi wa kutubihi wal yaumil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi. Sing dados rukun iman. Dados kelonjengan pun pirsa kabeh. Sing terakhir nih sing paling penting. Teke itu hampir sama. Wow. Fajabna lah. Kita ini heran kok iso takon kok bener. Tanglet ini mana? Wa akhbirni 'anil ihsan. Ihsan niku napa? Dawuh Rasulullah, al ihsan an ta'budullaha ka'annaka tara, fa illam takun tara fa innahu yarak. Makanya niki pun kula pun teng mriku hadis itu tersitu. Sing penting tiga. Bila menungso saged sempurna. Sempurna maksudipun saged sae teng ngarsane Allah. Nek netepi gadah sifat tiga. Islam, iman, ihsan. Wong Islam tok niku ora cek mboten cetok. Makanya kemudian disebut mal farqu bainal islami wal iman. Napa to bedane iman kali Islam? Bedane pun didelok nek saking niki. Daripun Rasulullah bilih Islam niku rukun Islam itu semuanya rukun Islam adalah amalus sholeh. Amal. Nah iman ati, amalul jawad, amalul qalbi, awalul qalbi. Nah Islam amalul jawad. Yang boten saged dadi mukmin tok tanpa amal saleh. Napa malih tiyang Islam tok amal tapi ora iman, amali boten sah. Mane teng Quran kathah sanget alladzina amanu wa 'amilus sholihat. Wong iman tok niku ora cukup. Tapi kudu wa amilus sholih. Kudu amal sholih. Daripun Allah teng Quran, wong niku nek iman, amal sholih, uripe ditanggung kalih Allah. Daripun Allah man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Jenengan pun pirsa kabeh. Ini cara teori Quran. Kula alhamdulillah ya. Kula niki Gusmat ini kakak kelas kula teng Mesir. Gusmat wangsul kula mriku. Terus mboten kepethuk. Sisipan. Terus Gusmat wangsul teng Jakarta, kula teng Jakarta berangkat. Nek teng Sarang sak komplek. Benten kamar sak komplek. Kamare dhuwur tok. Terus kula teng isor Gusmat teng dhuwur. Terus kula cara ora kenal Gusmat mungkin ditambah sregep. Terus kenal Gusmat terus dijak kopi dijak. Tapi terus alhamdulillah penduk tiyang. Terus cara kula mboten penduk Gusmat ora kenal tiyang. Alhamdulillah. Terus kula baleni teng Quran niku. Alhamdulillah kula teng Mesir niku jurusan ilmu Al-Qur'an kalih tafsir. Teng Quran niku mboten enten teori. Nek ana wong urip teng donya penak niku kerja sing tenanan, duit sing akeh, pangkat sing gedhe mboten enten. Teng Quran niku urip penak teng donya niku teorine mau kalih niku. Man amila sholihan, amal sholih. Min dzakarin aw unsa. Nomor kalih wa huwa mukminun iman. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Paringi bah tenang falanuhyiyannahu. Cara Pak Ali ini, Kiai Ali ini nune mentauhid nggih. Falanuhyi mak kiai kabeh ora yo dene wong ngaji kok tak senori masyaallah. Ngaji kok tak senori. Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Takei urip sing thayyib.
Tapi terkadang tiang itu lali digol. Dia kok ihsan. Anta'budallah ka'annaka tarah. Fa in lam takun tarah fa innahu yarah. Amal soleh itu sing ditingali Allah. Jangan pengen kerja. Kalau yang tadi lah ini cerita sing kulo sinau. Ini kulo terjemahaken. Nah ini kan kulo aslinya ini kulo tunjuk kulo tentang hakikate, bukan tentang kiai-kiai sing sepuh-sepuh, bukan tentang sing GPK sing nom-nom. Terus kulo beli, kiai nopo kok misalnya. Terus kulo niku hampir mengamati kiai-kiai sing kulo pirsa, kiai nopo kok seneng P3. Milai Bahron. Kiai Nasir, alhamdulillah ya sampai Kiai Nasir kali abah kulo dulu bareng. Jadi DPR ya nate bareng, teputi-puti nate bareng. Saya Kiai Nasir yang sering ten griya kulo pokoknya sampai dalu nopo. Terus kulo sering kali juga ngertos. Sering kali. Jenengan pengen ngertos ini saya nom-nom. Kiai berpolitik itu asli nih. Misal nopo. Terus kayak Gusmat politik aslinya lo orang usah. Lu biar tenang. Penak ngaos ngaji, sholat jamaah, penak enggak lakukan. Pun tak percaya kula mau. Percaya terus problem ini. Politik lu ngel-ngel. Tapi kenapa harus berpolitik? Mergo politik niku wae. Amal sholeh. Wong iman tok niku ora cukup. Kudu amal sholeh. Terus kalau baliknya kiai-kiai itu kayaknya kok berpolitik, mergo rukun iman, rukun Islam ini amal soleh. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Wong mboten kula baliknya, wong mboten saged iman tok. Dikne sing apik tok gampang, dados saleh niku gampang tenan. Tapi nek pun dadi saleh tur muslih niku wong sing saged hubungan kalih wong liya. Angel tenan. Alhamdulillah gadah termasuk maos kitabipun Kiai Maimun. Mbah Mun niku gadah kitab. Namine Taujihatul Muslimin ila Hizbi P3. Taujihatul Muslimin. Wong niku kudu diarahno wong Islam, taujih istilahipun bangun judulnya Taujihatul Muslimin. Wong Islam kudu diarahno mlebu P3. Dengan nanti mangke saged maos DPC bentuk Mbak. kedah tumbak. Taujihatul Muslimin ila P3. Kula pun sinau, kula resapi tenan. Resapi. Kenapa kok banget senengnya P3? Mergo amal soleh. Ini adalah bagian amal soleh. Sing kula baleni amal soleh ini jangan sampai lupa bahwa ini lillah. Wah, niki perilaku sahabat-sahabat. Kula ceritane sithik. Dia Sayyidina Umar. Nah, ini kok pasan Umar. Sayyidina Umar itu bareng diangkat jadi khalifah, pemimpin. Panglima perang. Ketika perang terus Sayyidina Umar itu ketika diangkat jadi dados khalifah niku panglima perang pasukan perang Islam niku sedang perang teng Syria naklukaken Romawi sedang perang tesih perang makanya Fathu Suriah penaklukan Syria itu tidak dicatat teng sejarah tidak dicatat boten dicatat sebagai penaklukan di masa Abu Bakar boten mergo pas Abu Bakar kabudut perang teng Syria masih terjadi. Niku nawa jenengan nek ngertos panglima perang waktu itu namanya Khalid bin Walid. Abu Bakar niku selama jadi khalifah. Angger panglima perang itu mesti Khalid. Mesti, mboten ngarep perang mesti Khalid sing dadi panglima perang. Khalid bin Walid. Mari dhewe pun Khalid bin Walid niku dhewe pun aku banget sering perang. Mboten nenten awake tiyang sing kathah cacate, kathah catune ngalahno Khalid bin Walid. Khalid bin Walid awake catu kabeh. Mergo perang. Bayangke nggih, sahabat perang. Bareng Sayyidina Umar dados dilantik dados khalifah. Khalid bin Walid langsung dipecat.
Di tengah perang itu. Bayangkan. Makanya mungkin nek teng kitab sejarah mesti ditulis lam yataghayyar Khalid, lam yataghayyar harbu Khalid. Khalid niku ketika dipecat tidak berubah peperangannya. Bisa babil azli sebab dipecat. Boten. Ditangkleti. Khalid, awakmu wis gak dadi panglima perang, kok isih tetep semangat perang iku kena apa? Dawuhipun Khalid ngeten. Uharid, aku iki perang lali ajli Umar, ora krana Umar. Wala li ajli Abi Bakr, yo ora krana Abu Bakar. Aku perang ora krana panglima perang. Bukan, tapi li la kalimatillah. Kiai-kiai kabeh mlebet P3, mboten krana li ajli dunya. Mboten. Krana dunya mboten. Krana jabatan mboten. Wis ora ngarah-ora. Wis yakin menan. Mane kula baleni jenengan nek mboten percaya. Gus Mat niku nek ora politik, malah enak mboten. Malah enak tenan. Wah, ayem jamaah ngaji, yasinan tahlilan asal berkat penake gak karuan. Yakin tenan. Lho kok politik barang lha apa Gus jenengan iki Gus. Lali ajli dunya, tapi li'ik la kalimatillah. Lu tenang. Bangun sampai kabundut tetap berjuang teng P3. Nopo-nopo enten nopo langsung terbang teng Jakarta. Kulo pirsa tenan. Ya Allah, sepo-sepo teng Jakarta bareng lah apa. Santri sing ningali niku ya Allah. Pun sepuh. Cara ngaji teng dalem ngaji jamaah ngaji niku enake gak karu-karu. Tapi mboten. Mergo lihat la kalimatil. Mane dhewe ya. Jenengan kalau pengen pirsa pemilu yang kemarin P3 itu hampir semua orang, hampir semua orang, termasuk wong P3 dhewe. Iki P3 iso terus apa ora? 4% ya. Nggih. Bareng 4%. Wah iki kita ora terus niku P3. Lho tenan, kabeh tiyang termasuk wong P3 dhewe. Ilang Mbah. Kecuali Mbah. Bangun ketika ditangklet. Niki tetep napa mboten tetep. Isih. Wah, bangun dawuhipun niku nek mboten Quran hadis kan. Di Indonesia ini selama masih ada, ini syaratnya, selama masih ada wong sing cekelan Islam mesti ditetepno Allah. Orang arah ilang. Lo baleni. Sing yakin ngeten tok mbah. Orang arah ilang. Bisa kan? Wa in qantu. Meskipun nopo? Tapi bisa. Antik. Wah, antik tenan. Makanya teng Quran itu sampai enten nggih. Sampai enten teng Quran itu sampai enten. Dawuhipun dalam cerita sahabat-sahabat teng riyen sing perang niku wa kamlin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Katakan min fi'atin qalilatin golongan sing sithik. Tapi kami fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. P3 niku meskipun sithik, lho belen sithik. Tapi perjuangan di dalam meloloskan undang-undang isih enten berhasil niku isih. Yang barusan undang-undang pesantren. Undang-undang pesantren. Isih. Jenengan nek ngertos jasanipun P3, undang-undang wong iso saged nikah, undang-undang pernikahan, undang-undang Islam sing harus sesuai dengan Islam. Nek ora wong P3 mboten sithik lah. Kami fi'atin ghalabat qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan. Dawuhipun Khalid ngoten. Aku ora perang, ora krana li ajli Umar, li ajli Abi Bakr ora. Aku perang itu li la kalimatin. Mungkin kados Pak Ali Mukhtar, mungkin. Kita kok piye wae ku P3 kok semangate gak karuan. Kok krono napa mungkin. Semangat. Silagus. Waduh, tenan ribet kowe.
Oh politikmu ribet, ngurusi jenengan, ngurusi paling Mukhtar wong model ngoten. Model kok to. Kula niki bebas mawon. Repot kan. Tapi tetap sabar. Daipun Mbah Mun teng kitab Taujihatul Muslimin ngeten. Kita ini sing saged nangis nopo. Itu adalah ketika tidak ada perkumpulan sing ala asasi syariatil Islam. Wah nangis nopo. Ini kula bayangno nggih kula bayang. Mbah Mun nek ngertos GBK tak nom-nom kok wis berjuang ngeten. Iku senenge gak karu-karu. Kula bayangno. Bocah nom kok berjuang. Lho niku aku. Mari daipun Rasulullah teng kitab Mbah. La islama illa bi jamaah wa la jama'ata illa bi imarah wa la imarata illa bi ta'ah. Perkumpulan Islam itu harus ada. Bukan kok perkumpulan Islam sing tidak berpengaruh di dalam perpolitikan, di dalam pengaturan negara. Bukan kok ngoten tok, tetapi perkumpulan Islam yang bisa mempengaruhi piye negara niki berjalan harus ada. Mane kula pesen teng Gus Mat, Gus piye wae nggih pun piye wae. Asas P3 ojo diganti. Wah nek pun diganti pun. Wassalam tenan. Islam iki ojo diganti. Mergo selama kudu ana dipun Rasulullah nggih. Kudu ana tiyang sing berjuang alal Islam ini kudu ana sithik kedawa. Dawuhipun Mbah Mun sampai ngeten iki, sampai ngeten. Buka niki mangke wah iki video mbok viral lho. Dawuhipun Mbah Mun ngeten. Jamaah yang al-jama'ata yang tumassilu Islami yang jamaatan Islami ini mau P3 tok orang gak ono lihat. Jamaah kelompok iya. Napa nggih yang tumasil niku. Jamaah yang merepresentasikan jamaah Islam ini mau P3 secara politik. Lihatnya orang. Hanya P3. Mari ini terus disebut loh. Aku ini dari bangun. Orang ngarah metu tak P3, orang ngarah metu. Wa man kharaja anil P3 ghairu mardiyyin syar'an. Betul. Wah tenan, wis ora kula rasa kula terjemah sing paham. Iki kula sing nulis datan. Patah aja. Kok iso bener niku kok iso. Iku bener dong. Terus kalau beli ini, waman khoroja P3 BAT Gus. ghairu mardiyyin syar'an. Masya Allah. Nek mboten percaya tinggal limo. Ya akeh mawon. Nek mboten percaya kitab. Mergo napa? Mergo tiyang sing ngeten niki sababun iso nyebabaken litafriqil muslimin. Oh niki dawuh-dawuhipun bangun P3 itu dalile Quran. Jenengan nek pengen ngertos Quran itu harus wa innani minal muslimin. Kudu nyebut aku iki golongane wong Islam. Golongan. Wong niku ora iso ora mlebu golongan ora. Jenengan kok dheweane ku piye? Wa innani minal muslimin. Dan tidak ada jamaah Islam secara politik teng mriki. Kecuali P3 wah ini iya ini kayak pengamat enggak aslinya kalau balen iki kula niku P3 kawit talu mun ngeresapi ningali kiai-kiai ngawasi tindak lampahe kurang resapi di antaranya Mbah Mun iki terus kula balen iki sampai daripun Rasulullah niku daripun Rasulullah niku amurkum bi khamsin. Aku iki perintah 5. Rasulullah daripun amurkum bi khamsin. Perkara 5. Niki sing cah nem-nem GBK cekeli ini. Setunggal nopo?
bil jamaah. Kok ora kumpul? Kok bil jamaah? Kalau bela di jamaah Islamiyah secara politik niku mau namung napa? P3. Wa man kharaja anhu ghairu mardiyin syar'an. Syar'an, dewe pun syar'an. Gawe status. Legal. Liu napa setunggal bil jamaah. Ini sing cak nem-nem. Sing nomor kalih wah ini politik ya. Antena. Kalau baleni politik niku kula pun pelajari dalam sejarah sahabat-sahabatipun Rasulullah. Pasukan sithik tapi menang. Sithik tapi menang. Kami fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Syaratnya menang mau setunggal. Kudu bersatu, kompak. Nek ora waduh pecah belah tentu. Wis sithik pecah belah wassalam tenan. Wong niku kedah saged politik. Mari politik niku napa to politik? Dijelasaken kali kan napa kali bangun napa politik? Enten sing darani politik niku ala amanah. Amanah. Tapi enten sing darani politik niku al wilayah. Wong saged kudu iso ngatur. Piye carane meskipun beda-beda. Wah ngumpulno tiyang kok beda-beda. Tapi kudu kompak. Dan dari pun Rasulullah amurukum bi khamsin. Aku perintah sira kabeh 5. 1 bil jamaah. Nomor kalih nih. Dan nomor 3 sing paling penting. Wasam'i wa ta'ah. Ini sing nom-nom sing JPK. Kalau ada keputusan dari pusat sekali tidak yukhalifu syariah, untuk rungokno, anut. Rungokno tenan. Kita niki pun percaya nggih, teng pusat lah, partai P3 itu teng pusat lah. Dewan Syariah niku kiai kabeh. Guru-guru kita kabeh. Napa malih sing niki nggih sing DPW iki. Dewan Syariah Gus Nyai tidak DPW maksudnya Dewan Syariah. Oh, Dewan Syariah. Gusman Ainul Yakin wong tuwa. Duriah sarang ya, guru kamu. Terus global ya. Pun kiai-kiai kabeh selama boten yukhalifu syariah. Bil jama'ati wasam'i wat ta'ah. Jenengan nek pengen pirsa. Wong penak niku anut, gampang. Anut ku gampang. Tapi dilakoni wangel tenan. Wong kok anut. Napa meneh wong pinter ya. Lu wong pinter kok anut. Tapi global ini dipun Rasul. Dan kula tinggali kiai-kiai sepuh ini politiknya ya ngoten. Bisa diwatta. Dalam misalnya contoh gitu, dalam pemilihan presiden, misalnya jago presiden. Kula ini mboten nate ngertos, ini alumni kata. Nah ini sakit dibenerno. Kula ini mboten nate ngertos. Mbah Mun pilihannya berbeda dengan pilihan partai itu atau ngerti kula. Kula ora tau ngerti. Terus dukung pilihan mbah bupati teng pundi, mbah gubernur teng pundi, mbah presiden. Niku beda kalih napa? Pilihane partai. Selama kula nyantri ora tau roh ngoten niku ora tau. Kok niki nek. Tapi santrinya Gus. Oh, Santrinya pripun? Ngertos. Lah lagi. Itu kok ora tau roh, ora tau. Nggih. Leres. Nggih. Istiqomah. Kok ngertos ya. Kula bali nih kabeh dalil ini kula waos teng kitabe, Bang. Cara kula sombong-sombongan, cara sombong-sombongan ya. Tadi kan usah dai sombong kan. Cara sombong-sombongan niku yang bisa nerjemahkan politiknya Mbah Mun niku diantaranya nggih santri ini nggih kula. Cara sombong-sombongan, sombong-sombongan. Kira Gus. Cara sombong-sombongan. Tenang. Cara sombong-sombongan. Betul tak ajam. Di antara. Mergo dipun Rasulullah kula balen nggih. Amurukum bi khamsin bil jama'ati was-sam'i wat-tha'ah. Setunggal bil jama'ah was-sam'i wat-tha'ah. Napa malih cah nom GPK sing nom. Ngrungokno anut niku angel.
Berarti gak karuan. Jangan pengen pirsa. Rasulullah akhir hayatnya itu menyiapkan pasukan. Pasukan perang. Sing Rasulullah panglima perang niku diwehke namine Usama. Umure 17 tahun. Panglima perang umure pinten? 17 tahun. Semua sahabat sing sepuh-sepuh niki ketika perang di bawah kepemimpinan Usama bin Zaid, Usama nih. Kabeh taat kabeh piye Usama? Sampai ketika pasukan ini diberangkatkan ketika Abu Bakar jadi khalifah. Rasulullah pun kabundut. Dewi pun Abu Bakar ngeten. Dewi Abu Bakar. Ketika sahabat Abu Bakar, pasukan pun Usama niki bubar kemawon. Karena sudah boten kondusif, boten enten. Bubar. Diberangkatno bareng. Dawuhipun Abu Bakar ngeten, aku gak ngarah bubarno perkara sing dibentuk Rasulullah. Gak ngarah tak bubar. Dibentuk Rasulullah kok dibubarno karepe piye? Cara sakniki niku cara dipadakno. Partai niki niku sing bangun, sing mendirikan niku warise Rasulullah meh bubarno iki piye karepe? Cara ngono dipadakno ngoten. Piye karepe bubarno iki? Partai ini sing gawe ini warasatul ambi. Abu Bakar mawon kula baleni niku boten wonten bubarno pasukan sing pun dibentuk Rasul. Berangkatno sithik lah boten bawa berangkat. Niku Usama. Terus Abu Bakar penjalukane ngeten. Usama, aku minta izin, saya minta izin agar Sayyidina Umar tidak ikut perang. Mergo khalifah niku ora usah perang. Khalifah kok melu perang. Mboten perang. Aku njaluk Sayyidina Umar itu tetap di pinggir saya. Karena sewaktu-waktu nanti kalau saya butuh nasihat, maka saya minta nasihatnya Sayyidina Umar. Bayangke sahabat Abu Bakar khalifah afdalul nasi ba'da Rasulillah. Niku khalifah waktu niku. Jaluk Sayyidina Umar badhe boten berangkat perang mawon izin teng Usama. Panglima perang. Bisam iwat toa. Apa sepuh-sepuh kali Usama. Semua bagaimana perang harus taat pada Usama. Pemimpin. Selama la yukhalifus syariah. Ini politik. Ini sahabat kabeh ngoten kabeh. Bisam iwat toa. Bareng pasukan sithik niki pun melewat nggih berangkat teng suku-suku ngeten. Suku-suku sing jenengan nate pirsa sejarahipun bahwa Rasulullah ketika wafat kathah suku-suku niku sing murtad irtad anil Islam. Metu sakniki. Niku terus ngeten. Ya Allah, nek Islam ora duwe kekuatan, gak ngarah pasukan Usama berangkat perang. P3 eksis niku bentuk kekuatan Islam. Nek ora diketokno, waduh repot. Kudu diketokno. Sithiklah berangkat. Mergo ini adalah simbol Islam. Isih ono kekuatan. Niku niki kekuatan. Simbol kekuatan di dalam partai. Mboten enten partai Islam iki. Ora ono nek ora P3, ora ono. Mboten ora ono. Mari kula pesen tenan. Asas ini jangan sampai diganti. Diganti wasal. Jangan sampai diganti. Berani perang. Oh nggih berani perang nek diganti. Tenang. Lho niku napa? Bisam iwat ta'ah. Sayyidun Rasulullah kula baleni amurukum bi khamsin bil jama'ati wasam'i wat ta'ah wal hijrati wal jihad. Wal hijrah wal jihad. Oh memang kedah nek hijrah karuan kuwi riyen nggih. Tapi wal hijrati wal jihad niki maksudnya wah niku kudu jihad tenan, kudu dakwah tenan. Dakwah tenan. Terus kula nek dijarani ora semangat P3 niku nggih rada lara ati tenan. Kula iki semangat tenan. Ora semangat piye? Wong sing ngertos dalil-dalile. Istilahnya motor cara sombong sithik niku motor sing ngerti dalile. Niku napa?
Lah kene napa mau didhawuhi Gus Mat minder. P3 niku ora iso ora didarani NU. Iki pancen NU mergo P3 niku sing gawe fusi dari 4 napa? 4 partai dulu. Dawuhipun Mbah Mun ini dalam menjelaskan ini luar biasa betul. Dalam menjelaskan fusi 4 partai ini kenapa? Karena yaitu tadi kita dalam berjuang itu tidak mungkin sendirian. Kudu bareng-bareng. Kok ora bareng-bareng? Sing kabeh 4 partai ini pun Islam kabeh. Lo mboten ngertos bahasa Indonesia, tapi satu at-tarbiyatul islamiyah. Terus NU tarbiyatul ilmu bahasa Arab ilmu syarikah Islam. Napa boleh partai Parmusim, Perti kali NU terus tunggal mulia. Masumi. 4. Mergo global 4 niki Islam. Mergo global niki NU niku nek berjuang kok dhewe. Nek cara Mbah Mun ora iso. Mane simbol-simbol atau jargon-jargon Mbah Mun yang harus kita viralkan. Nasionalis, religius, nasionalis. Orang kena yang religius tok utawa nasionalis tok karena dalam mendirikan atau dalam mendirikan negara ini, menjalankan negara ini mboten saged nek dhewean, kudu bareng-bareng. Kudu bareng. Terus mboten saged yang istilah kalau eksklusif dhewean ora iso. Kudu nggih napa? Bareng-bareng. Itu bareng. Iku dijelaskan. Terus kula baleni nek kula wis ora mamah blas yakin jenengan berjuang P3 tetep barokah wonten. Iya namanya. Mergo berjuang iki la kalimat li syariatil Islam. Boten tujuane boten napa-napa. Lil Islam. Tapi dawuhipun Mbah Mun niku terus ngeten nggih. Berjuang ngeten iki yahtaju ila ikhlasin wa sabrin. Berjuang ngeten iki butuh ikhlas, butuh sabar. Lah sabar niku angel tenan. Angel. Ikhlas niku napa? Ikhlas niku nek kula terjemahno dalam politik ya, ana duwite alhamdulillah ora ono ya mlaku. Ana seragame ya mlaku, ora ono ya mlaku. Ora kok ora ono iki terus mendek wae, ora ono ya mlaku, ora ono ya napa? Nek terjemahan kula niku ngoten ya terus. Ketuane ape nangis. Yahtaju ila ikhlas wa sabr. Terus kula baleni dari bangun wah berjuang ngeten iki abot tenan. Abot. Mergo niku yahtaju ila ikhlas wa sabr. Butuh ikhlas, butuh sabar. Angel tenan. Makane niki kula ampun akeh-akeh nggih, sithik mawon tapi sing penting-penting mawon. Kitab Mbah Mun asline kula beto teng mobil lho. Betul. Dan kitab niki sampun duka jarang dicetak nggih. Tenggene tuku kitab 14. Oh ada. Terus Taujihatul Muslimin. Kula mabar. Terus niku wah itu mungkin proyek ini GPK-nya untuk diterjemahkan kitab itu. Karena juga Mbah Mun itu dalam kitab niku itu pakai bahasa nipun nggih, bahasa nipun. Niku bahasa populer. Kok jenengan nek maos niku niki wong alim nek ora wong alim ora iso nulis niku. Tenan. Bahasanya itu bahasa bagus sekali dan bahasa populer. Bahasa Arabnya luar biasa. Terus memang butuh diterjemah ini kerja. Siapa supados pun ya. Betul. Nembe angsal sekali. Oh ya, jadi harus diterjemah agar dasar-dasar P3 ini agar dasar-dasar P3 ini teng atine kula jenengan. Barokah niku mesti. Lah wong sakniki ora percaya barokah. Mergo kene napa disebabno barokah niku ora ketok. Wong sakniki akeh sing ora percaya, sing ora ketok niku ora percaya. Mane dawuhipun ulama al barakatu jundun min junudillah. Barokah niku tentarane pun Allah ora ketok. Barokah niku nek mlebu teng duit. Duwite sithik tapi cukup. Kula niku ora bayangno. Kelimutan kok iso urip niku ya ora bayang. Tapi nggih urip. Cukup. Barokah.
kula bareng. Terus kula baleni barokah tidak sing jenengan pensiun itu paling teng mriki. Barokah itu kalau masuk di waktu wong niku waktu sehari semalam sama 24 jam. Tapi kenapa? Waktu niku tiang ngalami kok beda-beda. Ono sing cepet, ono sing suwi. Kula HP-nan sak jam niku ora krasa. Tapi maca Quran sak jam kok abot ya karuan. Padahal dawuhipun ulama, wong maca 10 menit, maca Quran 10 menit. Iku ketok suwi, itulah letak barokah waktu sing barokah niku nek teng umure ketok enom, tapi manfaat. Ya nasir niku kula balen niki. Cara kula umure tesih enem kabeh. Senem. Cara kiai niku dereng sepuh kok wis kabeh. Mesine iso luwih sepuh mah. Tapi kok manfaat. Imam Syafi'i umure mung 50 sekawan. Imam Ghazali umure nggih 50. 50 gangsal kok 50 sekawan. Sak monten 50. Tapi manfaat. Barokah. Mergo hakikatipun kula baleni jenengan nek kula baleni kalau sudah P3 ini sudah ikhlas wa sabr monggo yakin meskipun yakin ora sah mama yakin urip niku ndelalah ketata dhewe. Kula baleni mergo hakikate tiyang nata uripe niku ora iso. Tiyang saged ketata uripe niku nek man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mukminun delalah urip kok ketata dhewe, anak-anak ya ketata dhewe, turunan kok ditata dhewe. Seneng berjuang. Niki mungkin ingkang saged kula sampaikan nyuwun ngapunten Kang karena kula ni asline wedi hari kok ngaji kok ning Senoris kula lakoni ngoten mawon. Kula nggih niate mboten krana ora. Mergo niki iki kalimatillah nerusno guru-guru kawula. Niki ingkang saged kula sampaikan nyuwun ngapunten. Wallahu yuwaffiquna lima huwa ridha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Demikian pengajian ngaji kuping, tambah ibadah, tambah sedekah doa. Amin Allahumma. Kita kepada ketiga selalu yazid wa yazid, tsumma yazid fa yazid, tidak malah berkurang. Amin Allahumma. Amin. Hadirin hadirat yang dimuliakan, nanti setelah doa akan ada pembahasan seperti untuk mengkaji doa, dan doa akan dipimpin oleh Bapak Kiai Haji Sidada. Alhamdulillah masyukurah. Akar dan pelaku poligami. Mas, belum mas, difoto no mas, Kiai Hajam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pulang haji Niat kula wis betul-betul diwakan. Waktu ini bagian saya barokah. Gara P3 ini. Berhubung dipancing, izin dijili rek dijili sekadung nyekel. Siap. Mun saya saking kemeng kula. Iya carane digawe. Amin ya ben. Izine wonten yo. Lho izine benak kae. Kula niku teng Montong niku ngantos nglempat satu persatu kiai saya datang. Terus intinya gini, konklusinya. Caranya piye, Pak? Saya punya pengalaman di Pasuruan ketika pilgub yang masih lewat DPR. Kalau jenengan yang alumni Sarang tahu Sogi, Pak Sogi, itu kenapa bisa berhasil? Taklek. Jadi ora usah dikarantina, ora usah dikei dipengen nyekel HP. Pokoknya taklek, angger gak milih iki, talak menu bojone.
Dan ternyata nggak ada yang berani di motor itu. Ojo ngono Pak ngono-ngono sih. Berarti kan P3 nggak tenanan. Nah tapi kalau berani ya tetap tenanan. Nah ini piye wani kabeh ora kali. Allahu Akbar. Sampai saking kemelusan. Kedua, kemarin itu saya itu minta maaf sama Pak Yalin karena Pak Yalin terkenal orang khusyuk. Saya 3 kali minta maaf sama Pak Yalin. Itu ada saksinya aja Pak itu. Pak Rusdi. Untuk dia kali dia Pak Hamid gak roh. Ya aku ini jaluk sepuro yang terakhir itu kok jenengan nyuwun sepuro masalah niku mawon Mbak Yasin. Nggih Pak Yalin, kula niki rumangsa dosa kali panjenengan. Karena saya terakhir bilang begini. Kalau jenengan sudah rela P3 hilang dari kita dan sudah tidak ada lagi yang meneruskan manhajnya Yai Maimun, monggo pun jenengan berusaha derek-derek urusan kemarin yang pilkada. Terakhirnya Mbak terus mata kulo niki malah kali kulo bilang kulo niki malah matur susah. Bagaimana lagi? Bakdo niku piyambake dipun rawi Yai Maimun dalam bentuk yang dan Yai Maimun mengsa-mengsa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi nek Gus Ewa ngendika, ada 2 organisasi yang apapun yang terjadi tidak bisa saya tinggalkan. Satu NU. Karena pendiri NU di Tuban itu bahasa meskipun tidak diakui. Tanpa garis lurus. Tanpa garis lurus. Nah ini yang mungkin saya agak oleh Yai Maimun karena dianggap sama Mbak Zuber itu kalau Mbak Zuber NU organisasi, tapi kalau Mbak saya itu NU agama. Mulane ngono putune mantu ketularan iki. Harapannya jelas. Dan 2 P3. Dan ternyata memang begitu Allah selalu menggandengkan. Saya itu mertuanya saya itu banyak. Terus terang. Banyak. Jadi mungkin tidak mengerti. Ini agak tak buka. Setiap saya mempunyai istri itu alhamdulillah minimal istri keluarga satu rumah berapapun ikut saya. Setiap punya istri. Setiap punya istri. Iya. Masih perjuangan. Ya, sekarang masih 2, kurang 1 ini. Iya. Dan itu bagian daripada siasat tadi. Bojone akeh, kadire yo akeh. Iya. Dan ini bisa diribas ini. P3 ini kalau tidak berani anaknya banyak-banyak juga bisa diribas. Jadi strategi siasat yang paling barokah itu jarang yang berani. Pak Halim. Makanya kemarin di pertemuan Himah panjenengan kenal Gus. Pertemuan Himah yang di Tawaboyo. Cari ilmu itu susah, sulit, rintangannya banyak. Tapi untuk mengamalkan ilmu perlu perjuangan tersendiri dan perlu kesabaran yang tinggi. Pasti. Mulane kula niki ra patek apal Quran ya ora patek, hadis ra patek. Tapi poinnya sebanding dengan Imam Syafi'i. Karena gini, karena menurut Imam Syafi'i kan cuma jane ono Quran ora turun akeh cukup Al-Fatihah, Qul dan Al-As. Cukup. Karena apa? Hati kita kalau kita sambungkan terus-menerus pada guru, ada robito, ilmiah yang kuat dengan keikhlasan yang tinggi. Oh, selalu pasti. Iki mawon sepunten ingkang kathah Gus, ngapunten ingkang kathah Gus. Ben rada napa niku ben rada tercemar ngoten lho nek tercemar kan luwih tretenan. Ala niyatin shalihatin jalibatin likulli khairin dafi'atin likulli baik. Wa li masalihid dunya wa din wal akhirah bi barakati syekhina wa bi ruhina wa syekhina wa sayyidina wa mu'amina wa abaina ummahatina wa ajdadina wa jaddadina wa man sabaqana bil khair lahumul fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbil alamin wa lillahi Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad salatan tatba'u biha an ta'na wa ta'una wa min sa'iril balaya kun ya Allah ya Allah ya Allah ya man amruhu bainal kafanun wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wasallam Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa khatim lima sabaqa nasil haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim Bismillahirrahmanirrahim wallahu khairul hafizun wa arhamur rahimin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Anallaha yahdina wa yukshifu badana wa ayyaqdiya hajatina wa yusra kulla umurina wa yuslih syurunana wa ayyaj'alana minal hadin barrin muttaqin ghanibin salimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin rabbil alamin Nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian ngaji bareng GBK Kabupaten Tuban di Gus Ahmad di PAC GBK Kecamatan Senari. Terima kasih, bertemu lagi. Besok kita akan mengadakan lagi pada pertemuan yang keempat. Kami bawa untuk Pak Zainal Ahmas Nur Arifin untuk memimpin atas nama Rais Rizal pada pertemuan siang sampai sore ini. Saya pengurus harian Gerakan Pemuda Ka'bah Kabupaten Tuban mengucapkan terima kasih atas kehadirannya di sore hari ini. Semoga Allah SWT yang memberikan balasan kepada kita, zuriyah kita zuriyah thayyibah, amin Allahumma amin. Kafaa min qawli wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.